lho mampu gak padian janan. Iki ya lepet to. Aku mang wis diparingi mak wis jajan. Kayak jole manepet mbok. Rumat neng kok. Wis sak kok. Iki assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Rumat le. Tak angkut. Ki dadi mak emang mak ibu mang iso tekan kene mergo di calling-calling mak e, guys. Lah pas aku ora berkati ra entuk le Bu, kan mriko-mriko. Mboten enten mak pas niku dereng kan dereng surah nika. Bancaan kerajaan. Lah mriki iki do mapak ger. Mapak poso. Nggih, anek godhong jati. Mapak su. Mapak heeh mapak surah nek mapak poso. Kanggo nembah tro nika. Lah mapak surah opo nika Bu? Lah. Oh, alhamdulillah. Pengin berkat. Ya Allah, Bu. Karek tempe momok siji. Tapi seger banget. Lah sing mangatemi walah. Mbak Indah tok mandeki pengen rae tak kei nggon kuto ya, Dok. Nggih. Terus sakniki pun mboten pengen neh wong bendinten enten berkat. Mumet piyambak. Mau ke mana, Le? Oh, iya. Brani. Kak cawik deh, ayo nunggu kamar mandi guys. Biasanya dulu, nanti gak apa-apa. Ojo ah. Orang apa-apa raketok kan gurih lo. Ayo Wami. Adulannya raka prah guys mas. Ya Wami lah. Bong, gak mau lo. Bertapa nih buat mau bawa awan monggo. Wami bisa. Walah nih CCTV nuangis, kating jelerit mang. Mau bertapa nih saya mama ini. Anu. Oh iya, bertak tugel sih kile, terus tak gula. Kata nih kile bu. Terus apa nih ku? Kalau tinggal ngonten, mak teleponan opo ngono. Kok nyenani iki? Kaplok jare ngono. Kok ngapok Mas. Aku yo mbok dek mang. Wedo HP-ne tak jupuk ya padahal ora tak neni opo-opo. Yo ngono aku ndolek yo dipuarani pokoke mae nek urung anu aku ora oleh pokoke. Pokoke kudu nganu aku sik lagi ndekne meneng. Wis. Aku tekan iki yo. Nggih. Tak syuting. Iya. Ayo Salim, Salim terus disayang. Enak. Jenengan manut ndek nih. Iya. Seteng ngono terus. Anu di kamera depan, Dok. Kamera depan kae terus sing Mas Arif. Anu dilapisi kok. Sing kontene mak iya iya ndekne yo ngeplok-ngeplok dhewe kandhane nerusno. Kandhane kok nerusno Mas kok. Karo cah wedok yo ngene. Nggih. Tas sampune pun saged ngeplok kok. Ngeploke mak. Nah, mantan gitu tutul dhewe di kamera depan ya kan gitu ditutul. Eh, guys. Eh, channel aja terok, Mbak. Merekam kegiatan yang ada di sekitar. Kok notengi ngene lho, Mbak? Ora kamera depan ngono. Kamera belakang. Langsung dipluntir ngene lho, Mbak Indah. Kok noteng aku ya langsung di ngene. Langsung dipluntir sang. Nggih terok jenengan terok Mas Dimas mengamati. Lah nek kowe kan langsung set ngono iki terok set ngono. Aja ngono kopi engko. Set ngoten niki kan ngaten. Sinematik. Kan kan aku kadang kan iklan terus saya. Langsung ngalen. Dek yo terok. Pas dua nih geng internet langsung ngeten kok halo madame silang ngeten nih kalau mak langsung kamera nih tapi jian tambah pinter banget nih kok tapi anu kali tangan kali kanca-kanca nih jingkri sing di jambai gue gak peduli lanang wedok mak itu karang nge kali nandu nge kali nandu. Wah, jengkrin apa ya? Nanti ngeplak-plak. Balas. Iki feelingku. Iki feelingku. Rafa genteng ngeplak-plak. Terus. Kan dia terakhir kan? Oke. Jek loro toh. Jek loro, Bu. Nangis, Bu. Nangis. Tak jak mulih. Pentungiku mau.
digowo. Kon golekno penthung, tak balekno, tak golekno penthung pas aku. Penthung iki ki rak pas aku rak enjen iki jaluk penthung kuwi. Nggih, nggih, nggih. Bareng ngono, Bu, penthunge digowo. Nggih. Udus-udus-udus dipenthungno nanduk. Aduh, mati. Aduh. Dendam. Jenengan penthung niku dereng mudeng karepe dhek rapat dereng. Nduk, saya iki jaluk dolanan mungkin pikirane. Saya gendut ya ngowo ki anake nang nggo penthung pasane ki sampe dolanan. Nggih. Wah, banget cipret, Bu. Pun gak ada dendam moten niku. Terus bareng ngono Bu dendam nggih dendam, tapi teko omah. Nggih. Minta maaf, Bro. Minta maaf, Bro. Minta maaf, Ma. Minta maaf, minta maaf. Minta maaf tapi ning mae. Minta maaf e kae kula. Ora nanduk. Tak sokan mriko. Minta maaf tangane moh minta tapi purun tapi purun mriko minta maaf tangane digegep ya ada didokno malah didokke kula minta maaf Pak minta maaf Pak Nando minta maaf ya Allah berapa berapa berarifin kenapa nak lincah wedok ki beda bocah wedok ni iki dhewe lho. Cawetuk iki dhewe, mandiri nek cawetuk iki. Ora terlalu koyo cah lanang iki opo-opo kok nyepakno, pokoke nyepakno nek cawetuk niku mboten. Linan iki adus-adus dhewe, ngoten niku. Nek linan niku cilikane iku gak kaken aku yang memori kuwe ngantek lali kok saking kepeke memori. Linan iki ora patek nakal. Sing nakal-nakal niku, sing pinter-pinter niku wau memorine eling, lapak ngeteng ngene-ngene. Nek linan niku lali pun terus aku pasar ngoten kulo apa jenenge? Ibarate bar tak keloni turu kulo umbah-umbah jam 10, jam 11, jam 1 kulo umbah-umbah, tetep umbah. Lah piye Bu jam jam 6 kulo penteng randu blatung, dodol. Pun ngoten niku pun kulo dusi terus tak jak kadang mboten kula dusi nek telat ngoten niku kula pun cepak kompor njaluk banyu bathas kok kula dusi teng mriko ngoten asam nek linan niku anak jalanan ya Allah nek Mas Dimas nek Mas Dimas iki niku iku anak sengsara Pak, enten nek Mak. So, iya sampean. Lah aku jam 3 esuk wis tinggal mae kok. Oh iya. Mae sekolah, ke sekolah wis karep kok ya. Tapi mae selalu ngokon kadang lekni niki mbok ya. Mae opi ngono kuwi. Dike duwe 2000, 3000, 5000 mbok ya. Kon ngedodok aku sekolah. Gitu demo kon dodok kon nangekno ngono. Tapi ngono iki sampean yo jek sering kawanan zaman kae. Apa nih? Wah, kuliahne padha mangkat jam 7 aku jam 8 kok. Ya pinter. Pinter sing penting kan mangkat ya, Mas. Budal. Khusus iki lho, khusus sampe omah lho sing dekat iki kuwi lho. Pira mbek aku wis sepertinya aku iki sekolah wis ajem wong e. Ya berapa? Kan dulure ngono mbok ya. Aku anggar sekolah niku wis ajem wong e. Aku tahu gak mlebu sekolah, tapi wayah enek pramuka. Sekolahnya orang melok, pramukane melok. Aku ditekoni, "Ayo, Arifin, kamu gak sekolah tempelok pramukae karep piye?" Menang ayah aku terus kan dan lebih khusus gue dinting-dinting aku saat SD ya saya dinting rapa lah saya ini biasanya bangkong deh pinter bangkong jam 10 tangi ibu ya lagi aja rapa orang sekolah ini TK kayak malah niki masuknya tanggal 22 nih gue mak Senin nih gue oh sami Senin masuk gue sedoyo nih pun gue kata yang melebete kan masuk Senin. Sekolah boten aku lulus nah masa wis lulus? Kuliah, Nek. Heh? Kuliah. Ngeri. Jualanan, Pak. Besok jalan-jalan nih ya. Apa? Besok. Piye? Lah. Ngiler. Oh, sampean ngono kok. Kok anjing mau terus numpak motor jam abang mau. Aku ya mbok ya, pokoknya jam 6 kurang niki aku ki wis tangi. Iki mbon bukae lawang iki. Bukae lawang. Waktu tak bukae, terus aku ki ning nguri. Tapi kaya ngono kan ku ngene seringe, Bu. Ya mok, alah mok bolak-balik wis ping pira terus nunggoni Mas Dimas. Iki nimang tak tangekno, Mas. Mas, ayo tangi ngene Mbah Bi aku kok ngono. Aku pete rak mae jalan-jalan terus sarapan ngono kan karepku ambek golek srengenge. Mak uget turu ngiler wangil terus demang terus akhirnya dia ni boh sadar diri boh kenapa dia iso mlaku ning proke mae kok kono mae mas ngeplak mlaku mang ape
terus gak sedelan numpak motor nanti motornya Pak Yai ngomong ayo jadi di wongi mari ngenten nih ya mak babi niku enten pesenan tiron makanya gimana kak ngeblok Elsa? Loten oh, action queen oh, action action jumbo oh dia mau kayak gak jalan-jalan kono dia ini kan atus lah ya biasanya gitu boten, empun dia wau pas sarapan kulo nggih mampir kerdi tapi boten kulo konten congcong, suwe ya Allah, mak telurnya lembut ini Kuwe sak lene ngono kok. Kok ngoten carane, Mas? Carane ngono iki aku. Ya Allah, kudune berarti dicancang ngoten. Iya, ngene lho, he. Pripun? Etok-etok iki kan jalan-jalan. Nggih. Kok kaduan iki wis kocak, wis ngoloni disik. Carane ngoten lho. Lu ya kates. Heeh, sentuke cang. Lah kula kan wis Kanggone mae bagus sih pun bojone kula pun ngeloloni di syuting. Iki iki sapa Mas? Pak itu loloni syuting Pak. Aku pas Elsa saka kono. Ngene iki rasane mbak Allah fotoku. Dadi kok wis sampe kono. Kok engko nek iki bejedul sanggone mae bagus. Engko iki iki permesa terungen mae bagus. Lho kayak Elsa. Karena ngono iki ilmu pemirsa. Lah wis sampe malah jumbo kabeh. Kalau gini Elsa perlu ngerasa dinginku ger ger mak iya, ger jadi mubeng kalau gini mbak Elsa Rien mubeng es guys, ini aku tak genter putuku yang sinta eh guys, mungkin kali kameranya on terus ya Allah ya memang ya aku mau mampir akan menjadi keluarga kecil ya enggak mak aduh ya Allah Gusti dan diparingi momongan. Ya pejuang garis 2 muga-muga secepatnya dan diparingi momongan sing soleh-solehah. Kayak ngono pemirsa tetap semangat. Kamu tuh jangan banyak duduk, Nduk. Nggih. Tadi iki ketekan kok. Nek kowe jumuk ngono kuwi ketekan nek. Nggih. Lungo dhuwur ngene lho, Nduk, aja nggo ngisor. Aja ngisor. Nek ten iki nggih rasane nggih mpun rada. Iya, iya iya lah. Nggih jenenge ngono ki, Mbok. Wis lungo lungo. Iki lho ora apa-apa. Nggih cerita. Ngene lho, Mbok, iku Mbok angger-angger nendang-nendang, Pak parake rene niku tene. Ngene-ngene nduk-nduk. Kula mboten gawe-gawe nggih. Pola iki wae. Oh, ya padha karo jablek. Jablek kuwi. Nggih, tapi ngeten mak kan sentuh. Walah, anu terus aktif. Pas dimas sih tak kon demek ben ngrasakno ngono. Angger tangane tak templekno ngene. Menang. Boten obah blas. Saestu niku bolak-balik mboten pembisan pindho mak. Ngoten niku enten apa ya, mak? Padahal nek aku dhewe mbok yo. Iya, iya, polae nontang-nontang. Isu ngono ki mbok yo aku tangi turu ngono kuwi tak jak ning nguri, mbok ilang kuwi walah polae. Terus kok awan ngono ki gak katek, mbok. Wis pira nduk paman nek wis pola. Nggih, mpun e mak niki ajeng wis ikut nang ikut ngono yo. Nggih, mpun pokoke mpun. Iya, sampe tuwek iki Bu. Nek iki wis tuwek nggih. Elah tuwek dituwi. Pituwi malah bayi tuwek, bayi tuwek. Polae mpun niki limo mpun ajeng lakon nemak pun kroso lah tak kulai pengennya Mas Dimas ben ngerasa nanti lah orang enek menengai langsung moro-moro ini meneng ngunuhi gak kan apa lah jadi mbak Pak Ane aku ya bingung ngerasa no ya Allah engkau nak mas walu songo lah niku mak niku nyikut indah niku parahnya rene lo kene kene ngono kuincip ngono ini nyikut bu niku rien diterbases nganu di USG niku lanang. Pedal toh, pedal lho. Lah dhewe tok yo ndenane tak terus jere lanang jere. Mboten mesti nggih. Nggih. Sasagi niku. Sinten gak kenalin lho, ora usah ditampa. Gak usah buk tampa bu kok. Gak kenal. Wis ben biasanya wong iseng ngono iki lho. Wong iseng. Heeh. Wong iseng. Apa sane iki yo wis nendang-nendang nggih. Mungkin sedap mulai ajeng niku le tumbas. Apa bal ku lho, Mbak? Sing dinggo senam. Iya. Engko nek sename cara-carane opo? Eh. Okay. Senam Ibu Hamil. Sing ngobles ngene lho, Mbak. Nggih. Sering ngobling-ngobling. Sampun niku ndas iki kersane. Tapi biasane ngoten iki. 12 ngentot iki. Ya ora apa-apa lah. Ora
mungkin era pupu kok. Ya Allah. Ya Allah. Pasti rasa nangis ini. Okay. Tapi ki Mbak Indah ki dalam keadaan hamil ki aku nek ngarani wonge kuat. Maksudnya ki uga mboten klentere. Enggak mentere ngono Bu. Dek pertama-pertama ki yo paling yo adem panas. Nah, ini mendirang kering kan kalau pemirsa. Tapi uga terlalu nggih Bu. Maksudnya, awake uga ngatek jeglek tenanan lho Bu, uga ngatek nek wong kadang iki enten nek sing ngatek ngatek opname lho. Ngatek awake lho yang nemu ta terus gak tuyan mak. Mbak Indah mbok piye-piye sithik-sithik ngene dipangani. Nggih. Mangan iki sithik-sithik, Mak. Nggih. Penting kelebon. Cemi-cemi ngoten nek mak mboten saged langsung kuatah mboten tapi sering. Terus saiki selendek sampun pun alhamdulillah sampun seger biasa. Wes biasa wes adaptasi lah. Tapi lontong kuwi lho mbok kenapa ora kenyep lontong iki anyep. Menawi nggih. Anyep nggih. Dene ra gelem. Mak ya Allah aku pengen mak kan. Mpun suwi menika pertamane niku. Nek sego jagung piye lho? Sego jagung gak piye-piye mbok. Lontong. Lontong. Mbok sego goreng ngoblok-oblok serba makanan opo ae iso tapi yo lontong tok lontong mbok digathokno opo ae tetep gak iso. Anyep bu Pak. Lontong iki kenapa iso gak gelem. Ono nek aku nyanyi ya Allah aku ngono padahal wis tak apa lenduk ngono kan urung pasti nduk urung pasti le nggih lenduk iki ibu ape mak miki ngono iki pamiti maksude aja kaget sing apa jenenge aja rewel sing doyan yo ora iso iki lontong piye yo wis pancen urung wayahe mangan lontong nggawa ya. Ayo wis guys ngono ae. Wis ki ben padha istirahat. Iki aku yo. Jadi kan pinter bulan niku. Menang kok. Bayi kuantem jegegrek. Topo iki. Walah tandu mbok buyu etan. Anteng wong nerima niki. Nerima. Gak tau nek. Mboten ada saged ngeten pripun nendang nggih mboten. Nggih mboten. Kula kebuki wis kuat niki. Bayi ini niku kuat ora goro-goro. Bayi gerang kuat. Bayi ndang kuat kok tak cuambek iki nang jero. Ora popo meneh ngono kok. Ora popo. Mana terus-terus Mbak Indah. Walah, Ma. Nyanyi aku. Bener malah Pak Eo. Iki nduk ketarane iki ya. Iki nek iki jeru. Iki nek jeru iki lanang. Ngono nek iki mondol wit. Nggih. Kuwi iki mondol ping kali. Lontong, udel jadi metu dong. Gak metu, iya jeru iya malah. Urung leh, mungkin pintan ulan. Api kok. Gak mau iso menis-menis. Kui saatnya mbok resiki nganggu katen bat alun-alun. Wir. Iso mendelung ngono lho. Udel ki metu. Ngono iki ketek ketaran. Manan aku iki. Mana anu nyigar ngene. Nyigar wetenge nyigar ki kembar. Niki nek aku mau enek tandane ngene ta mbok nek iku lumrah. Niku biasa iki. Kembar ngene lho, kene cekung. Oh. Cekung terus nyigar tengah. Kembar biasane. Ya nggih. Yo wis guys. Wong anak telu iki nggih pun ngrasake le Bu. Nggih. Wetenge jeru. Yen aku mondol. Rapanku jeru mlebu. Oh nek zaman kae ono kuwi. Lah aku pengen ndok ki mondol kabeh. Lah iki senes sesagi. Tapi wes ge niku nggih. Sing jenenge kersane Gusti Allah ya mbok ya. Ya mbok urung nggih. Kathah nyatane di wes ge napa metune napa nggih kuatahi mak mboten pisan pindho. Penting dalem mbok swampah ringe seger kuarasa. Lanang wedok padha wae penting ge nek kurangi. Nek nene kok ngerano aku ra ono sediluk ngoten niku. Kenapa nduk? Ngoten napa mak yo. Ngantuk, Mak. Ngoten niku hawane ngantuk, ngoten tapi tak rem-remke ngoten iki mboten saged tanep. Kayak setu. Nggih, Mak. Enten swara ngoten nggih. Anu, ngoten. Aku nek wis tuwek nduk rasam. Ndang metu. Ora mung tuwa, Pak. Ora rasane loro, kabeh metek ing telu metek. Nggih, pancen nggih lumpur nek terus nek tinggal yang ketiga.
jenenge mentek malah loro nduk balik naik kok awake loro kuwi metekin pertama wis guys ngono ae guys donga dinongo guys iki yo cerita malam ceritane yo tekan dindi wis ngono ae donga dinongo muga-muga diparingi segera waras panjang umur rezeki yang lancar urusan dipermudah dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah sing laki sakit dan diparingi sembuh untuk pejuang garis dua semoga diparingi omongan sing soleh-solehah terus sing urung tok jodoh yo muga-muga yang didekatkan karo jodone untuk sing tanggung jawab gemati lan apik njogo njero. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.